sumber daya manusia yang sampean iki padha karo melecehkan aku lho sampean anu ngendika aku intelek iki. Lah piye to intelek iki apa? In ki mlebu. Terus Telek ki mambu. Aku mbok padake telek ngono apa piye? maksud iki ora ngono. Lho, intelek. In ki apa? Ini masuk. Lah telek ki apa? Telek iki yo telek kae. Lah iya, aku mbok padake iki cuthek telek ngono kae apa piye? Ngomong perkara telek. Ora. Lawas ki, ra. Iku aku mesti lali. Rasa, aku ora kono lali malah kobong. Nggih, Pak Degare katuraken panuwun. Sami-sami Mas Budo. Nggih. Iki. Niki mau saking dalem jam pinten Pak De? Pangestunipun jam 6 magrib langsung. Langsung mriki. Bidal dugi mriki pas nembe sambutan Ibu Kartika kala wau. Oh, nggih. Jenengan nggih pirsa to? Lho. Kula kene karo Bu Kartika ki sedulur. Kali Bu Kartika niku. Nggih. Saking sinten? Lho, ya pokoknya sedulur, saudara. Saudara, saking bapak nopo saking ibu? Kula ora ngerti nih, sepenting saudara. Saudara pripun? Lah kula wau ketemu bar sambutan kepanggih Bu Kartika. Halo Bu Kartika, selamat malam lho. Saudara siapa? Lho kan berarti aku saudara toh, Mas. Maksudnya iki ra ngono Pak De. Saudara siapa niku maksudnya lho sampean iki sinten ngono karepe. Lho sepenting nek kata-kata saudara kok berarti aku saudara. Saudarane Bu Kartika. Sering tegur sapa jenengan berarti. Lho wis akrab, Mas. Sampean negur Bu Kartika, terus Bu Kartika ngendikan, "Loh, siapa ya?" Saudara siapa lah? Kan berarti aku saudara toh, Mas. Betul. Dong pora? Dong. Wong iya teko. Iya teko, udute 76 nggih. Lho Pak De. Non. Aku tak pengen ngrungokne bawone jenengan. Bawaku to, Mas. Heeh. Ngersake bawa napa, Mas? Pun derek jenengan sing saged napa? Pelok napa slendro, Mas? Pelok. Barang napa nenem, Mas? Enem. Nem abang apa nem ireng, Mas? Lah. Ini remi apa piye, Jan? Malah arep ngejak njiki. Iya. Enem, ya. Isuk isih Yen tulung tintinganipun Mbah Minto. Yen tulung nggih. Kerep mereka nggih ngetan mereka nggih kerep nggih. Jajah. Nggih. Niku nyekar Kamboja apa kae? Sikang. Gadung gandanira. Bawa ta Mas iki? Nggih. Yen ning tawang. Iki nek wong bawa kok iki piye to iki? Lho iki bawa iki entek apa to? Asal. Nek ora gelem genderi ora usah mbok genderi. Tak ulehke tulung agong kowe engko nyekop-nyekop kowe engko. Nyogok-nyogok. Nyogok. Lintang sahayu aku ngenteni sone apik Mas iki. Jos kados wae. Jos nggih, sampun niki Mas. Mriki to? Nggih. Duka kula mboten ngertos niki saking panitia. Didol apa ora iki Mas iki? Badhe jenengan tumbas. Ora ya ora tak tawakne kancaku. Ukur plantro. Aku wis duwe son dhewe kok Mas. Tapi nek nggo nembang ora ngene iki sonku. Pripun? Yer tar war ter Alah towa jenenge kok iso. Kudu Napa? mini kompo. Tong ndi mau? Marang mega ingang kosong. Isuk isih MC campur sari jenengan. Jenengan derekne sinten to niki? Sinten-sinten purun, sing penting bayaran kok, Mas. Ngoten. Aku iki wong Drembo kok. Ngoten niku secara anggaran wonten MC campur sari kalih dagel ngenten iki sami mboten? Sak pawae, Mas, kula ora tau ngarani, Mas. Duit ngomah wis kintalan kok, Mas. Oh. Sombong amat. Lho, dagelan iki sombong ki di depan, melarat pikir kok nang omah, Mas. Dagelan ki ngono kuwi kok. Oh, pilih mati umuk timbang mati ketekuk, Mas. Tenan kok. Sun takon waratane arek iki